Oke, assalamualaikum polo. Iki wis jam 11:45 ya toh, sahabatku semuanya. Alhamdulillah ya. Iki polo semeh cukup karek dedek kuwi. Wis tak cukup dhisik ngono karek sesuk-sesuke ngono anu polo. Nyandani gampang-gampang karo kekalenan. Wis tas mulai peramban terus nggarap iki mau. Guys, cukup kabeh bolo. Iki proses iki ya sik suwi bolo. Ternyata mencoba menani iki yo sulit ya bolo. Jangan diremehkan orang petani ya, karena petani itu prosesnya iki suwi bolo ya toh. Jegol, mari jegol, terus engko lek enek udan digebyah ngono bolo. Berarti gebyah sik lagi ditanduri kuwe sik prosesnya luwih suwi, membutuhkan dana ya dipupuk gitu. Urung mesti kuwi lek sing ditandur ki duwe apik gitu. Pokoknya lebih lama prosesnya wong bertani ternyata bolo. Jadi wong tani ki ternyata penuh kesabaran ya. Wong tani sing akeh sabar-sabar ya ngono kuwi bolo. Arep golek duit sak repis ngene ya. Arep golek duit sedidik-didik ngene direwangi berapa hari kira tak harekne ngono lho bolo ya. Walaupun sak cuwil sak didik ritek itu. Lahan sempit ritek iki yo pirang-pirang dina ya. Iki sampai teko jam 12 iki lek wong harian ngene iki ya wis leren to ya. Ngono bolo. Proses iki suwi bolo. Ngono lho. Jadi jangan meremehkan orang petani ya toh, walaupun hasilnya sedikit ya toh. Kerja keras ternyata kerjanya ya suwi ya bolo. Pokoknya para kanca-kanca tani sing sembarang kalir tani ini semangat terus ya. Jangan ngedon karena diremehkan orang lain ya toh, orang-orang yang sudah sukses ya toh. Sahabat semuanya, karena petani itu kreatifnya juga sabarnya ya toh. Ya jegoli ngono lho bolo. Tangan mlentung kabeh ya toh. Aku mencoba lho iki ya, mencoba jajal jegoli ning tanah sempit iki kaya ngene lho bolo. Wah, tenan bolo. Wis pokoknya semangat terus ya para teman-temanku semuanya. Moga-moga diberi kesehatan panjang, berbanyak rezekinya ya toh. Nek takoni wong tani hasil piro, ndak mesti bolo ya toh. Lek tanine syukur tanine wong desa ngene iki ndak mesti hasilnya sepiro-piro ki ndak mesti ya toh. Dadi yo iki seni hiburan ngono bolo ya toh ya. Wis pokoke tak hiburan ya. Lek ditandur iki yo membutuhkan dana neh ya toh. Sik walah pokok suwi. Ndak kena kok guys sekian. Oke, terima kasih ya sahabat semuanya. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.